kang samar pamoreng sokma sinuk maya winayu ngasepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layap ing aluyup pindho pesating sumbana sumo suping rasa jati datan kawuso manjing wonten telinge datun negari nalika semanten ing kemapan wonten ing alun-alun utawi wonten jawining rangkah padukan karang kadembel nenggih sanggane para sata kula ing samapta ing gati sawigeng dinanenggo dhateng rawipun Sang Kirapati Haryo Sengkuni. Bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung sireng sata Kurawa kampah ongke seru katitik omong merut layut sagung pro ratu om pripun man bareng Bagong muring-muring kok ati kula ora penak. Mulih kula medal saking Karang Kadempel saking Pendhapi kula kok kuwatir. Sampeyan ya ora mulak, sampeyan ya ora ngematke nek mburine Semar niku enten anak-anake Semar. Sing bakale murina nek Semar sampeyan ancam kaya ngoten nika. Pancen tak jarak lho. Nek ora kanthi cara mengkono Semar mesti ora bakal gagas kelawan apa ingkang dak kandhake marang Semar. Mula yen to nganti iki mengko anak-anake Semar murina ora usah wedi kangelan Bagong cekelen. Petruk cekel gareng dicekel dibondo lebonge pakunjaran gampang gone mboyong Semar Badranaya. Lha dal. Rewi anda digorojokan keguyon dadi tangisan lho pancen kuwi sing diajab kok ora usah dadak petung-petungan sing werna-werna mangkato adi-adimu diketapake Petruk gareng Bagong dibondo tangane nggih wis tak kendhawu ning sampean ampun keri sampean yo maju ngadepi anak-anak Semar ayo aku sing ana ngarep ning kowe sing tumandang lutur karto marmo mriki wis tak kendhawu lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya oh
Bono Magawiyo gelar Riro Wang Wang Hong Simbah Patih orang pangling iki kaya Anta Sena. Oh mbah lah kok dadi mandeng karo mbahmu Ploso Jenar kaya orang nganggo tata krama mbok yo paring ora kuwi ngabekti karo wong wong tuwa ora sudi aku ngabekti karo wong gerang kaya kowe. Lah kok dadi kebangeten Simbah Patih ngagara-gari pedang karo kakekne Semar sing arep mbok sabet gulune kakekne Semar nganti dadi muringe anak-anake Semar. Nuwun sewu mbah, sampeyan kuwi duwe tata krama ora, duwe unggah-ungguh ora. Nek pancen duwe sedya, duwe karep kuwi aja banjur nggunakake cara kasar. Bejo ya anak-anak pendowo mapan ning Karang Kadempel. Mula kanthi pelapurane anak-anake Semar, yen to Simbah Patih sengkuni arep gendak sikara karo kakekne Semar, aku sing ora ora trimo. Sik ta, sing ngomong gawa pedang ki sapa? Petro, Nun, Bagong ngono rene. Nggih. Gong, sawu lara weteng itu. Kuwi kon rono. Aku lara weteng tenan yakin sumpah iki mbok kena umak salah mangan aku. Eh, salah mangan. Aku mangan mie ayam. Mie ayam sak sendoke. Wo. Geragas kok kowe. Ndara Antasena merono arep miterang. Miterang perkara apa? Mau kowe ngomongke nek Ndara Patih Sengkuni nggawa pedhang ki mau kae wong loro wis kepethuk, wis genah-genahan. Ha kowe njelaske kono ben bening suasanane. Asli aku nek ora lara rono tenan, Tru, yakin. Iki lho, lho Tru, lho, abing to. Heeh. Iki lara iki dipejet lara. Bagong sakit padharane. Seret kono rene. Kok nyeret ya Gong? Wah jangan rapur kemanusiaan masa wong loro arep diseret gore ini Truk oke Hun aku tak takon karo kowe Gong oke wih jadi wong tua apa bocah? Ini wong tua bocah semuanya ngendak-ngendak ke susu kowe mau omong piye? Omong napa? Omong nek Eyang Patih Sengkuni ngagara-gari bapakmu ngawu pedang, ngono to? Lur, Sengkurine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau apa, Ma? Hah? Kowe ngene ki mak klap kae pipa rokok. Dudu pedang. Wah, nggih pipa dudu pedang. Lah terus iki piye? Piye iki sudah perang ora? Ya iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa. Ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumurun ning wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun mbot pun dantemi mamon. Lho. Dantemi perkara ne apa? Genah arep mboyong bapak. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong Karang Kadempel, ha ta? Iya, pancen ngono. Dhewe pun cedhak ta? Lho, nek perkara Karang Kadempel ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong Karang Kadempel, dudu perkaraku nek aku belani bapakmu Semar. Nek perkara Karang Kadempel ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Diar kowe. Kapok kowe. Truk. Maju sik utengku loro. Iya. Nuwun sewu Gandeng Ndara Antasena pun boten mbiyantu kalih kula, nggih kepeksane kula sing belani karo bapak. Nek ngono kowe wangkal, ora menehke bapakmu, tetep kula ajeng wangkal. Nek wangkal wani karo Kurawa, biyen wani saiki wani, Mbah. Ayo buktekke anak-anak Semar karo Kurawa menang sapa? Pelakon mati dening Petruk Panggao tak ayoni Ndara Kartamarma. Thank you.
Surtayu Betruk kowe nunggu lho mboten nungkul nek wis tekaning mati lakon penjaga mungga mati kowe jan jar kowe mati Gati dajal kepala nyoto pitulu. Kowe lajeng dadak geleleng pacak. Camung gembilo cilahmu. Ketemu kalau pengelan halyo dulmo gati. Cenopati Negala Ngastina. Terus sampean tindak mriki ajeng ngelablak kowe. Napa masangi blabak? Ngelablak. Ngelabrak kula. Heeh. Nek kalto mal mocul tayu kala kalo kowe mempel ning dulmo gati iki cingo-cingone Ngastina. Apa cingo-cingone Ngastina?
Lah mega tak klecak cilamu tak gluwak dadamu jebol. Rasaku kian cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok ora tak gajul. Gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba piye? Nyoba piye? Ya lah ngono. Wong nganggo om tantang-tantangan yo lah terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Hasil pantangan kok rentung lu mendelik mripate. Cing dadi nyatane. Oke. Sampeyan iki aja napa? Mlablak kowe. Yo. Mangantem sing sak banter banter. Banter. Neng nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe 20 taun. Yo. Buah jigul pamel tenan ya. Pamel. Gembilung gleleng, ora gembilung gleleng ning nyatane nyo. Mate kowe. Yo. Modal kowe. Ijo lolo jempolku suwe-suwe nek jane ngene. Celo, drame iki celo bae. Dis ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, kene iso celo, nek ora iso celo ndase ngutut dram. Iki ngeplak wis lolo, cates-cates. Nah. Modal e. Ya, nyamburi. Wah, mati dening kakon. Ora apa-apa, Petruk niku nek ngene iki mbok aja nganggo tangan, nganggo glugue kuwi ora apa-apa. Pamel tenan kowe. Ah. Iki tak apuci. Nyamburi wae piye? Go gaman. Oke, tunggu ning ngene. Aku duwene iki lho, Dul. Wis sakaremu, sakaremu. Iki tau tanggung ngethok wit kambil 7 sedina ora rampung. Ora rampung iki kok pamer ora. Atos-atos. Ha iya wis ben. Nyo. Cigal cilamu. Nyo. Derek. Derek. Edian kulitmu kenyal. Eh. Dilonokke melu lono, dilenekke meneh, padha karo didudut katut wis nglutung. Ha iya. Mati. Aja napa golek pucuk kene. Yo. Aku kala-kala kowe wilang bebarang. Wah, nganggo kampak. Yo clew. Wah, mutek. Wah. Kucilamu saka apa to? Saka sirah tenan. Tutuk cetok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Sing telake iki nek nganti aku kala-kala kowe megulo kalau kowe 30 tahun gitu. Aku lo selawi sama 30 aja 5 tahun kampleng candal daimatu ora ambil silahmu awang suka bersiwe kalau ira apa pokok suka sepon yang ngono wajah ngece iki lah untuk neng alas loban waduh alas loban kok untuk sandal itu nih wong numpak bis keli mati we mati kowe mati. Nek wonten sampeyan iku suwani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemaput megulu karo kowe. Yo. Kene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja sembrono. Sing niat ning betu mantek aji. Yo. Dian. Yo. Ola popo. Yo to, nek la percaya. Yo la percaya. Kulo kok pengen ngampleng cengel sampean, kita kok pengabsane nggon cengel. Oke, tak silakan. Nah, yo la percaya. Yo, la percaya ge dikampleng lah masalah. Wes. Nganti aku cilik ngelacake lolo gede aku cemaput megulu karo kowe 20 taun, Tru. Wah.
berapa ya? Kak Lenyuara kita sekolah aduh banget kita bengok nganti mak juleng juleng dididui juleng rapas anjur dididui juleng kenang apa leh? Jigelan Petruk Petruk biye Petruk uli Petruk lure uli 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 ulah jujur jujur ngapusi tutu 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 Petruk uli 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 ulah jujur ngapusi tutu tutu uli uli uli. Waduh. Oh, aku yo buang malam iki nang. Petruk kula tutuk, ning dheweke niku mboten jujul, lek nutuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Udu. Petruk lek nutuk nganggo uli. Semplok utek kula men. Aku dhewe yo bingung, ngomongamu ki aku bingung. Bingung uli ele diganti el nah, tetep uli ele diganti el tetep uli ini ulu pele el ngeten wih diganti ngeten kali ngeten Superman tutu uli uri dengkulmu melacat melacatnya ngecan lah Petruk uli kok uri ngantem cilaku lo kulo madem liko adep-adepan lalu Petruk terus dia ingin ngomong kali kulo kalau dulu mau ganti aku tuh kepingin ngantem cengelmu ngomong ke ngomong ke tak celenggalak ke celenggalak celenggalake celenggalake se iki perlu penerjemah lho Dul celenggalake monggo monggo oh ana tamu ola ola ha kok monggo nyo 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 monggo nyo celenggalake selenggarake betul jengel kula kula cenggalake jebulene yo apa ku meneh kuwi apa meneh kuwi jebulane cing nutuk dudu Petruk Bagong Bagong gawa palu gedhe banget tutuk cing kula jeng kula klekalan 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 aduh bubuk tutu kelekaran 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 nah terus kalah man mundur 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 wis cetok nek kuwi dadak gawe mundur asem nek cara aku isin perkarane Petruk ki Ponokawan kowe mung batur anu Petruk ki Ponokawan kowe mung pangeran kowe pangeran pati kok kalah ro batur ki nek karo wisin. Kula kok biasa man. Ora izin. Lah izin niku nggo melem ilang. Lah masalah wong budul kok ketemu budi-budi sekala kalu Petruk kok dadak. Izin-izin. Izin lah madang tenan. Cit maju ora kowe. Momong sik. Kae Kurawa kudu bondo karo Petruk. Patenono. Lah terus iki kulo melok. Cek.
Kok gelis? Non. Kok gelis? Kok kula niku nyambut gawe cecek-ceket. Napa sing didhawuhke langsung kula kula tandangi. Oh. Petruk wis mati. Loh, dek kapan? Loh. Kusi kok dek kapan ki piye to? Loh, jare Petruk mati. Sesakit napa? Duh. Salah komunikasi iki aja. Kowe mau krungune apa? Kuku kula mati bali cit. Maju kok. Kaya ono krupuk entekno. Telung warung kula gagrak kabeh, Mas. Aduh. Sesek aku. Kuping iki mbok sok digunakke ngrokokke. Aku muni Petruk patenono. Wo, dengkulmu mlocot. Ngerti kula. Kula citraksi kakek-kakek noturan kupruk-kupruk entekno. Yo, langsung man kula ditakoni bakule. Lho, piye iki? Sengkuni tau jawab kula yo ngoten. Oh, wis entek. Pun ora turah. Mboten. Hal terus maju matane Petruk apa ora? Lah apa kula wani? Lah wani ora. Blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah, ngoten tak prayoga. Seret mat. Ayo seret sak karepmu ora sak karepmu. Petruk utawa kerupuk patang lodong. Arti entekke dhewe. Sesek sampean nek omong ya lerang-lerung Petruk dhewe mlacak ora. Delon maju ora le. Nggih. Mboten king tak lungsu-lungsu nek edu. Duman. Mang minggir Petruk ajare. Are rada abot ning rapopo. Dursasana ya. Berjilid-jilid-jilid kurang. Jilid-jilid tak undur ke member. Aku ayo gerangane lho. Nuwun sewu arpa sampean gagah gedhe dhuwur ning kula telu mboten ajeng ajri kali sampean. Ora wedi mboten. Sing dadi nyatane ya apa aku sing tekaning pati nderek. Ayo jajal ning kene. Nuwun sampun nek kula kurang ajar karo sampean, Ndara. Hey, my name.
sing abot dhewe ya ming kae. Nek kulawu liyane kuwi aku iso nandangi gawe nek bareng kae lho. Wanteng teng jotos tos. Banteng jotos ciwit pangeting bengkal. Nek dikenali apa ora isih? Monggo ditonton Piyai Karang Kadempel semene akeh kok adek iki jagoan kok ming dibanteng teng aku ya gumun ya. Aku ya ngantem lho jare monggo. Pas ndel dhil ora apa-apa tak antem dhil lho. Aku disaut ngene lho. Banteng ora kaya ora kuat kok. Arep bales ora. Ora kuat kok dadak arep bales ora. Iki karo aku nek ora mlayu nek ngersani Drontosena ora njaluk sak biantu Drontosena kalah kok. Kono iso gelem bantu e ditangisi. Apa ya Dhe sambat apa Drontosena arep tegel karo kadempel di biyuki batang suto karo soto Kurawa. Kono wis sing maju ngono, wis sing matur. Ku nek nangis wangun. Aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut e. Setan. Kono mangkat kono. Gus Drontosena kedrawasan. Lagi sak jeke urip iku aku ngruh kowe nangis. Nek mboten kepeksa mboten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata. Lambimu draw takon ngopo? Kurawa ngamuk. Sing ngamuk. Dara Dursasana. Terus aku takon ngopo? Aman belani kula. Mo. Nah aku tuh mandang musuh Pak Dhe Drusasana, aku dadi anak sing murtad. Wong kae Pak Dheku. Tur kowe sing ngabusi karo aku, ha to? Ngabusi masalah napa e? Kowe mau wis goroh karo Kakang Garwaca karo Kakang Turjo. Jare Simbah Sengkuni nggawa pedhang arep nyabet gulune bapakmu. Ngabusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusi ini ngapik kedatiannya, kok apik? Sampean kali kula kudung duwe semangat ngadepi para soto kurwa ini rasa tidak perlu ngaku ngapusi. Nah sampean lu rata apusi sampean buat tenang jembilani para putra-putrane bapak kelebu kula gareng kali Petro kali karang kademel buat tenang jembang bilani rasa tidak buat apusi aku bilani kula ini memang aku kulino ngapusi ada para satrio ini sampean aku kulino ngapusi lambimu juga tak cocok lho ngomong-ngomongan api-api kok ngunek ke belahan ini lambi ini saya bisa ikut kan biar lu diwangi aku ngewangi kowe gelem ini pancen kowe wani tenan kowe maju musuh Pak Dhe Drusasana aku wis maju kalah pesan teman-teman wis wah ini mau ada HP tapi dia
tuduhke sampean sampean jenenge Maide. Ra nyenengke wonge. Ra nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis sampe wae nyenengke tenang tenang. Nyenengke tenang sampean kujan. Wuh gemeske pokoke. Wong kok cangkeme menclam-menclil. Wis tak ewangi. Ning ora aku sing temandang. Terus aku tak mancing ning awakmu. Tengri. Heeh. Carane? Ayo mlebu ning awakmu. Wah, tenan bedah. Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nah aku ya tak kabehke. Rugi kok ya. Maksud e iki ora mlebu sak ragane. Terus ming sukma kutok mlebu ning awakmu kowe engko dadi wong digdaya. Yakin? Tenan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem? Heeh. Ora. Napa liwat buri? Buri niku ciut ning ombo. Gagemon. Moh. Ngambet tambegan. Nen, ngambet tambegan. Tambegan. Wis, meneng bae merem. Nggih. Kok iso melek? Telapuane cupet ya. Idepe iki cupet. Ya wis, ngambet tambegan. Wis aku tak mlebu ning awakmu ya. Wis mlebu ning awakmu kowe engko mungsuh Pak De Drusna nek lumrah mesti menang. Serasa kuwatir. Aku tak mlebu ning awakmu. Kowe engko iso apa-apa. Wis ngono wae ya, Gong. Toto-toto lahir batin. Slamodar. Omong wae ora. Ya njaluk ngapura. Wis gek ngempet apegan. Ing. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winayu ing asepi. Oh. Gong. Wis rampung. Mbon, wis. Lho, Den. Nanti ya, Truk? Ora ngerti. Ilang kok jukan. Manjene awakmu sajae. Gus, opo? Penteng ndero? Wis. Nek panas asine drop ya, Gus. Lambung ora. Men sili. Sili. Wis cukup ning kene, Gong. Terus niki daya kekuatane? Kowe iso digdaya. Yakin? Iya. Kowe iso ngopo-ngopo, iso ambles bumi, iso. Iso mabul. Wah. Geleleng aku nyok. Nyok dongkulmu. Matke, nek ambles bumi carane pripun, Den? Sikile gedruk lemah ping telu, niat ingsun ambles bumi. Mesti son ambles telenging bumi. Matke. Kok urung iso ngampet sing tenanan. Aja terpecah pikirane. Oke. Wut. Tra. Gleleng kowe, Gong. Butuh tela ora? Ora. Colongke mesake ora urung arep tok dipanen kok wis tok totoli. Wedan mayit patro. Moh. Iki lho pirang-pirang sareane. Heeh, ora ning kono kok ndak kualat. Ora iki arep benake ana sing madhep ngetan. Lho. Ki paling pengen omong-omongan tok jajare iki paling. Aduh. Wah, oh, bajigur sapitan ya, Tro. Syukur ora ya. Munggah, munggah. Oh, wah, padahal sapitan kampung iki. Warna-warna. Jedol ah. Walah, wah ngeleleng tenan kowe. Iya, iki nek pe musuh kula dinapa-nampake ora apa-apa. Ora apa-apa, kowe diantem ya ora ngrasake lara, dipateni ra iso mati. Wah, batene dobel terus. Heeh. Patane ra iso mabur ya iso. Iso mabur mau. Oke, carane.
nyewa suwiwi. Wo tak plotot. Tak plotot lho. Kok sembrono kowe? Kowe, Gong. Omong cenanangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwiwi. Ih kowe, he he he. Aku metu lho. Engko sik kae urung bangun, engko barang metu nang. Takoni ora. Nek arep mabur sikile ngeduk ping telu. Ngeduk, ngedruk apa ngeduk? Ngedruk. Niat ingsun mabur. Iso mabur dhewe? Iso, wis to percaya aku. Aku ning kene iki ngekeki kekuatan karo kowe. Oke. Ora pengen lho, Dru. Ora. Mabur musim hujan sambar berbledek ndasmu. Sambar bledek mboten ora. Kowe truk iki cangkeme elek ora. Wis ben-ben kesamber. Wah ya, krungu lho aku. Ih kowe gong gong. Saya truk. Aku arep nang Kalimantan. Wah, geleleng tenan Bagong iso mabur bareng. Ah, ngantel ora. Wis nggo pemenan pirang-pirang kok kaya. Aku goleke jaket kulit, Gong. Gong, hei, goleke jaket kulit. Oke, santai wae. Ukurane apa ukurane? Ngarep tolong kok dadak delok ukurane ora. Sik, Truk. Lu mandek ning kono iki apa? Sik ana kamar mandi ra ana gendenge. Wah, wadah, wah, Truk. Aduh. Truk. Truk, ora sida ning Truk wis. Piye? 60 ke atas. 60 tahun ke atas, Truk. Wes gowo bel. Gowo bel piye? Teng klinding. Turun, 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 turun. Sip pokoke wes. Kalah ora golek ndoro-ndoro kae. Tak maju ya, Truk. Maju, aku nututi gong ya. Ngopo terus mboten sindene ngelik kok suwuk nganti isin. Ayo ngayu ayo jane apike ngeri kene isuk sak nggon-nggon gelem jak mandek sak nggon-nggon gelem nggih sampean iso nafu no yo mengerti wis tak kira nek anu karawitan barang kok iso ngerti suwuk ora ono apa ndoro Antasena ngangsupi awake Bagong, Bagong dadi ampuh. Kulo dang supi dhe. Dang supi piye? Awake sampe mlebu awak kulo. Grup ngono. Ben kulo iso ampuh. Sarana sukma. Lah nggih sarana sukma. Nggo ngajar Kurawa. Yo, ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu. Wis ora gayeng. Kula iso ambles bumi, iso. Terus kekuatan kula, kowe iso nyembur kaya ula. Wah, gawe melonyoh ndasmu kowe, Gong. Anggere pamer tak ngono nglothok kulite ora. Thank you.
mangar mangar raine sajae mentas meguru anyar rasa kokean gunem sing tanpa guna dirsa sawe mau ngajar aku to banting ting jotos jos banting jotos jiwit kempal bengkal bengkal saiki wayaning mangsa kala kowe du ngerti kadigdayane Bagong wah ayo nek pancen kowe nduwe kekuatan tokno legane atiku weh kowe arwani karo Bagong rakon lho lho hati iblis motor wae ada bonus iki ketok kekuatannya anak Semar. Oh, Bagong kok mabur. Teratapan hatiku. Nek mundur mesti wae werna-werna pokal kawene Bagong. Mana di mana matanya? Ngapunten. Nyuwun ngapunten. Nyuwun ngapunten. Bagong, Bagong. Wedeni, Mas. Bagong apa? Kowe iki karo Pangeran Pati kok kalah karo Bagong. Kowe iki kadangno to kok kalah karo Bagong. Nek cara aku isin sengkino. Sengkune. Weh, adalah tembres dening aku kowe. Iki sapa awakku dibleseke nang lemah sak wudul iki sapa iki? Apa ora kowe? Gong. Ora nang kono ta kowe? Marai kleru aku. Mumet dasku kok. Mimbles ki iki kok iki lho. Kaya ndase padha dasmu kuwi. Ndase padha. Aduh Petro, aku kapok. Aku kapok Petro. Kowe kutuk apa kowe, Petro? Tak pendem. Loh. Piye carane le ngeduk jugangan? Aku ora ngeduk jugangan, aku Kang Slupan Ndara Antarja. Wah, ngleleng. Neng kowe iso mabur. Neng nyengget kowe iso. Ya ora sengget-senggetan damai pokoke. Sing diajar sengkuni ade aku celana. Aku kapok. Ayo. Ayo. Ere mati tanganku ra ra iso nyekel sirah. Petro, Petro aku celana. Bagong aku jono aku tak melayu Petro aku jono aku tak melayu wis lunga ta Tru wis lunga dengkulmu mlecot wis melayu kok lagi nimbres aku enggak sengaja. Sembur aimu
asemmu iku ngemot pestisida ora kok ditidoni kok panas banget. Aku ora iso ngomong to Kang Slupan Ndara Antarja. Mulane aku ayo Truk. Kok iki rasa Kang Slupane hidupmu wis mambu banget kok. Apa meneh? Meneh Kang Slupan, saya lek kemranya sur. Kowe nantang aku, ayo kowe salahe ngarep. Ora bakal wedi karo kowe. Nek carane kaya. Aku ya ora wedi wong kowe iki mau nimbes sirahku bola-bali kok. Oke, ora masalah. Sirmu piye? Ayo, Leno pan wat timblis teneng aku kowe. Eh do metu, Gong. Sok nenek metu ya omong. Ora meneng-menengan. Sengit aku nek meneng-menengan kok kaya kaya piye ngono rasane. Mesti lho pono kawan kok mesti kaya ngono ya Dimas Rao. Aku dikon karo Bagong kok, Kang. Sisane ngro singkirke ya, Kang, yo. Aja. Aja nganti ana sing sisa ning karang adempel. Ayo, Yai tak derekake. Mundur, mundur. Prayitno semuriris semuriris eko balik titi yoni konto yoni ngong trisonyo purnomo sasi Siwa Semar. Kula. Karang kadempel wis katon lentrem. Ya, wo, karang kadempel wis katon lentrem. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene ingkang salajengipun kala wau kula sampun matur, kula ajeng nyuwun tulung. Njaluk tulung piye? Siwanaya Antaka. Gandheng kula niku butuh. Monggo niki pancen dadi kedhawing para Jawata sing kula tampa, dawing dewa sing kula tampa dadi syarat syarat srana anggen kula badhe nglantaraken tu medhaking wahyu katentreman. Siwa Semar bakal paring dawuh apa? Kula kepengin kerawan pusaka inggih menika setunggal senjata cakra angka loro Pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada angka tiganipun Kiai Nenggala gandeng pusaka telu telu niku sing kula butuhke mongko niki dadi syarat. Lah sakniki kula tak balekke kali sampean-sampean kira-kira putra-putra Pandhawa niki sinten sing wani matur kaliyan ingkang kagungan kula tak nyuwun priksa kados pundi ya Mas. Waduh aku dhewe kok bingung
Dimas Gatotkaca. Yen Dimas ana sira piye? Piye? Wis nek miturut aku gandeng dawuh iki kakene Semar, monggo kakene Semar iki dituwake karo para Pandhawa. Matur wae apa anane. Lan kowe karo aku wajib nyendikani, Kang. Nek perlu mbelani karo kakene Semar iki aja ketanggungan. Tegese aja mung mertanggung ning lahir batin. Nadan awak dhewe diadepke marang perkara sing angel sarta rumsit lan rumpil kaya ngene, wajibe kowe aku tetep meksanani. Siwa Semar. Kula yen pancen kaya ngono aku sing saguh sowan marang negari Ndorowati. Nyuwun ngampil senjata cakra saka ngersani Kanjeng Prabu Ndorowati. Niku tenan? Yo, tenan. Saestu lho. Yo. Nek enten apa-apa sampean wani nanggung? Wani nanggung. Syukur, syukur. Yen ngono aku tak sowan marang negari Mandura tak nyuwun ngampil Kyai Nenggala. Sami Alindra Garkaca nek enten apa-apa sampean mantun nanggung? Aku wani nanggung. Siwa Semar. Iya. Syukur, syukur. Aku tak ning Amarta, Kek. Aku tak matur karo Wadarma Kusuma nyuwun ngambil pustaka James Limasada. Niku sampean adu arep karo bapak sampean lho mengke nek seling suruping perkara bapak iki wedine mung karo aku. Wong nek bapak nganti ora trima pustaka James Limasada tak suwun ngambil mungsuhe bapak aku. Ning ampun ngatut-ngatutke kula. Ora arep ngatut. Ngatut-ngatutke kakene Semar. Kabeh perkara tak tanggung. Matur nuwun Ndara, matur nuwun. Dene sampeyan wis saguh. Mudane niku menawi dados pangotahipun ing abdipun Semar Badranaya. Kula tenggo teng Karang Kadempel ampun suwe-suwe. Mengke ndak aber daya kekuataning wahyu katentreman. Yo, aku nyuwun. Pamit aku nyuwun pamit aku njaluk pamit yo kakene Semar nggih atos-atos Ndara. Oh,
Indriyo mangu-mangu. Mangunggung kanduhan rimang Sasmintaning sun jagat wasisaning Ubodoro gawe kaget ora pangling kaya majaku pringgondani tetuku ingkang sowan ngabiyantara ngersaning wong atamu Ndorowati nggir Gatotkaca padha kanthi raharja sapratamu ning kedaton Raja Ndorowati nggir tetuku dan sasmintaning kaning kawidadan niring sami kula sowanipun ingkang putra ing pringgondani wa kemarungu ingkang putra ngaturakan sembah semoga yang pangabek diri pun ingkang putra kunjuk sanda pepoto paduku kanjungu Prabu Ndorowati us nak tombak karya bombong penggali yang wakmu Ndorowati orang buat pengestu yang wakmu tanpa nono lupun dinggo jimat paribih daya nono ingkang santosan ngir kasih kecok manggin dengan ikut lenggah anggir Gatotkaca paman garpu ruci sampun boten kirang prayogi dipun sekejakan lenggahipun ngir ingabding biduru kandang siwopati hudowo inggi kemarin kulo ngaturakan sembah pangabekti kulo kunjuk wopati iyi kulo tampi dawah sami-sami Gatotkaca wonten timbalan sumengko pangabot randa marasasi gitu anawong wigati sowanmu ning Projeng Ndorowati marata gage matur marang awakmu ing Dularaka purwa madyoran musanane sak mendang aja ngantur ing ngarempit aturna marang wakmu ing Ndorowati wale-wale menapa estunipun sowanipun ingkang putra ing pringgondanipun Gatotkaca menika boten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus apa diutus dening wong atuamu kadangku panenggak menika sanes apa diutus karawan kadangku Yayi Darmaji Ngamarta menika kidanes lah banjur sapa ing ngutus kawan sira kula ketuka mboten sanes kejawi namung Siwa Semar Badranaya nalika semanten ingkang putra nampi timbalanipun Siwa Badranaya supados sowan wonten ing Karang Kadempel ingkang putra kadang kula kakang Mas Anturjo miwah kadang kula Yayi Antasena sedaya sampun kemarang sowan wonten ing Karang Kadempel Kiai Semar nalika semanten mratelakaken duwen paring pangandikan bilih nampi sasmitaning dewa dados lantaran tumedhaing kanugrahan nalika semanten
wanter ngendikanipun Kiai Noyontoko inggih Siwa Badranaya Sarat Srana supados sak mangke wahyu menika inggalo katampi dening satu giling tita utawi jalma wantah ingkang sampun pinilih kedunungan wahyu menawi Kiai Badranaya inggih Siwa Noyontoko kepareng sak mangke anyanding pusaka Indrawati ingkang nami inggih menika pun Joto Cokro milo sewanipun inggang putra yang beringgondahan dengan sewanipun Kanjeng Prabu Durawati wonten suko lilaning pegali paduka Prabu mari kono ngambil pusaka Senjoto Cokro badi kula boyong wonten karang kadempel wo Prabu Duraka kakyatri sangka pirang urinangkul kinampe gambe dosa ngreknaning bawana oh ya si tukang walang ati ya si tukang kudu garing oh ya to nggih kabeh aturira wis tak tampa cetha ora ana ingkang cicir swiji nanging saka panglimbange wakmu Indrawati kosek to. Lah ing atase Semar Badranaya kuwi derajate ngaceplek kuwi wong loro saudon telu saurupan pangkate amung batur. Jejere amung panakawan. Lah kok wani bakal nyuwun ngambil pusaka Senjata Cakra apa anggap pusaka Senjata Cakra kuwi pusaka loro saudon telu saurupan. Kuwi gedhe dayane pamunaing satru sekti. Ingkang ora kuat kesarta ingkang ora saktimbang sak bobot kan kekuatan ing Senjata Cakra bakal lebur tumpur tanpa dadi. Mula kang saka kuwi Gatotkaca. Kowe baliya nyang Karang Gandempel. Matura marang Kakang Semar Badranaya yen to apa kang dadi penjaluke nuwun sewu nata Ndarawati ora iso ngudaneni Gatotkaca. Kose to. Lah kok malah kowe ngadeg jejeg malang krek ana ngarepe wong tuwa. Sampun dados. Dados tekadipun ing putra pun pringgondani. Menawi Kanjeng Prabu boten maringaken pusaka Senjata Cakra, nadyan kula kedah remuk kasawurna mutung kabandhemna mapan wonten negari Ndarawati, kula boten badhe owel. Badhe kula ikrasaken pecah gesang kula. Lho, yen ngono kowe wani karo wakmu Ndarawati? Nyuwun pamuten paripaksa kula wantun. Nuwun sewu nggih. Mestinipun kula menika mboten badhe cawe-cawe perkawis menika. Namung nuwun sewu gandheng kula menika pangkatipun senopati. Tentrem lan botenipun negari Ndarawati menika gumantung dhateng senopatinipun menawi anggir Gatotkaca badhe. Nuwun sewu wantun kaliyan Kengwa Ndarawati kula ingkang boten narimaken. Melawi jengan diko anggir Gatotkaca badhe kepareng wantun dhateng Kanjeng Prabu Ndarawati kula aturi nglangkai kuwandhanipun ingkang pamaninggal Boruji. Ora sah gogan gunung sing tanpa guna. Apa dianggap Gatotkaca wedi karo Paman Setyaki? Nah ingaten boten-boten mriki papanipun tiyang neter kadidayan. Kula aturi merjan jawi, rupak wani, jembar wani. Monggo kula dherekaken Setyaki. Setyaki aja kaya ngono, Mas. Setyaki. Yondo mentang-mentang kok kaya gendewa kowe ora menang karo anakmu Pringgondani. Yen wis kaya ngene iki mbebayani, mula kowe ora usah melu-melu perkara iki tak lambungane dhewe. Ora, Bu. Angger Gatotkaca sampun kepanji. Jinan pakarti nggih mboten sae. Nyatanipun piyambakipun wantun kalian tiang sepuh, wantun kalian pepundhen. Menawi mboten kula ingkang ngemutaken sinten malih. Wis, kowe ora usah dadak melu-melu Gatotkaca, wonten timbalan. Yang ngono wis tok antepi tenang kowe wani karo wakmu Ndarawati sing tawedeni apane
tinimbang kula dipun dukani dening Kyai Semar, kula mboten saged netepi dhateng jiwaning satra ingkang sagu. Nanyatanipun mboten kasembadan boyong senjata cakra. Luwung kula pejah wonten ing papan mriki kula wantun ngantepi. Kula ikhlas nglampahi pejah wonten negaring pringgondani tiban senjata cakra kelakon glundung sirahku. Kersanipun kados pundi? Kok sik to? Sing tak butuhke apa? Senjata cakra. Lah ya wis kuwi gawanen. Wah, tiwas kene ngampet-ampegan. Sami, sami nggih, kula yo ngampet. Ngampet sedayanipun nih tak kira ini arti tamani tenan jebul aku karo kakang Semar kuwi ngibarate loro ning atunggal ora bakal iso dipisahke dingi mula kekarepan ning kakang Bodrono ya aku ngerti Gatotkaca nggih menapa paduka dadak paring dawuh ing kados mekaten lah mong tak nggo jajal marang antepin kasatrianmu sing jeneng satrio ki yen iya ya iya yen ora ya ora yen wani aja wedi-wedi yen wedi aja wani-wani kuwi jiwaning satrio mriki jebule sih antep isih manggon ning atine anakku lanang pringgondani matur sembah nuwun nek ngaten kula nyuwun pamit atur marang kakang Semar mriki aku tak jampange saka kadoan ana lakon apa sing bakal dumadi ning Karang Kadempel? Wis tak kendhawuh. Setyaki, wonten timbalan tunggu nang praja. Kula mboten nderek, ora sah. Mbok kula nderek, ora sah kowe ning tunggu praja wae. Oh iya, wis tak kendhawuh. Kula nderek, ora sah. Kula ngedram sae, ora sah, ora sah. Wis nang kono wae. Iya, wis tak kendhawuh. Ayo gak kon suawi, kula nderek. Nderekaken. Oh,
Pinormatan Kandi Paripurnaning Adicara Lung Tinampi Tokoh Pewayangan Samangki Paripurna Ugi Lampahing Adicara Wonten ing Dalu Menika Pramira Dumateng Para Lenggah Ingkang Kinurmat Keparenga Pinarak Lenggah Kanthi Martu Martikaning Panggali Sinambi Hamiresani Ringgit Wacucal Sedalu Natas Kanthi Ira-iran Wahyu Katentreman Ingkang Badhe Kababar Dining Panjenenganipun Kidalang Seno Nugroho Pramila wekdal sawetahipun kawula semanggaaken nuwun. Side.
Kabupaten Prayitno Semuriris. Seko balik titioni kondo yoni Sonyo Purnomo Sasi Ning Sesanti Nir kumarani ngerat Prabu Dito sinaping gandingan Ulo narbuko Wiorani ngondo ginupit langning bidaya lunggul Merita dia tepo malupi marsudi Teteping dharma yang ngerek kautaman Berakan ngondo ninarik Rututing boso Tunging kuno ngemusu roso Yani naraso yogaraos Mulat Sariro hangroso wandi Beruing diri rosa rumongso rumangsani Lirjalmo milu konco Jarwemu sri nakup caing carito lo peciwis gemelar Jeruning pagliran Yaiku sejati namriksani pagliran ringgit purwo Suryo condron darung yang kartiko Binurubo kudrating kawoso Sarira trihangi diri bawono purwo tekeng Duksino gilir kemanti Teman dati petanganing dino Sasi Warsi Windu kang sarto abad Ketukulan tangkar temangkar kau siram gun kau jawab tingker bia. Tadio padang yang kutu kutu alangat toko buron wenom yang buron tuyo tadio beranan dan bawi jalan. Padang terawangan nari sang bang rawi ingin ngarsa merbahani jagat. Mungguin jagat pitan duk mungup mungup. Mungguin hang dari bu gerabang merengangah. Lamun kaiksi yayahan dilat dilato bumi. Soyo tangu soyo tangu. Sumunu sang bang arko. Katon semua belak kanan diri ngabang ismu jenar kapar bawah senari sang bang basonto tanam tuh katon ijo royo royo hamangku gunung ingang biru moyo moyo pucuk ing gunung kini mulan gendanu kasir ring praban jono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto migo tanpa tawis dangu selain kau lo dasi Dener arsamu kaya bogo garap tegal sawai anglur selur tanah medhuti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune anggiring rojo kayane sawane ana pirembagan somoro wangi sang warga saya dangu saya inggil kados menari jagat pus katon melok dening ing kebrat papat lor kidul wetan kulon sinare jagat kang samrubut yodo rebut tejo rebut kekuwung para nderitatan ana ing madani madaning padukuhan ing karang kadempel ya ing klambes ireng punapa minasdan padukuhan karang kadempel karo ning mriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh woh-wohan pola kasimpar pola kependem pola gumantung dadi raja rajaning praja wit saking ulu wetuning bumi ingkang sakalangkung kathah Pramila minasdan klambis ireng awit telengking padukan wonten wit klambis ingkang kulesipun jemeng nadaning padukan wonten wis modhabur limasan sirap sepuh ingkang wis keladuk yuswa gebya gedhek
linabur gamping cendilo cendak nanging cekli sanga jenging wismo katingal kumalebit sang Dewarno abrit petak gendiro pusoko bongso ngamarto noyo ulat anto kot kesipati ya janggan semoro santo tekesi dadi guru kang gegulang topo broto sabar Drono lilo lan legowo wong buka sambir tekesi jalma kang wis jujur lan mikolehake sahari dati ngin dinajab among mulyaning bongso rojo santo soli tansah teguing paninga datan mangro tinggal ada dasar kandeling kapitayan merimbang wasaning Gusti Ngakarya jagat wicaksono liripono ing paningal limpat ing kawruto pawijaking pangaribawa sang pamung agung ngantos kenging binasake wreksok gigiri muruk gun-gunani datan kenging pinitul mering poro satru ing kadere age pengawake bunder tur lemu tegesi wong kang duwe gegayuan kudu bunder TKT gedhe atine sarta mantep ciptane pamriya dimen kalis soro uwal saka penandanging lair terus sing batin lho para dering mangke iki Lurah Semar dering keparang amedar pangandikan tambuh sanggaring para putra nalika semanten rawuhipun nenggih lancur-lancur pandu sewakan Bosono maneka warna Taji siring tanpa lupa tidur ngabdi pun Semar ngaturaken karaharjan rawuhipun Doroco dereke kadang-kadang kuiki kakek ni Semar. Jengke. Matur sembah nuwun. Lolo gareng Petruk lan kowe Bagong. Ngaturno bekti marang bendara ingkang katemben rawuh iki tole. Ndara Gatotkaca kemarang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Lolo gareng tak tumpuk pangestu tampanana. Nuni nggih. Ndara Antarja kula ngaturaken bekti nggih, Den. Yaya Lolo gareng tak tumpuk pangestu tampanana. Nuni nggih kula pun dinggo jimat. Ndara Antasena kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya nolo garing tak tampa pangestuku tampanana ya rek. Kula pun dienggo jimat paripe ndayana ning kasantosan. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih, Den. Petruk kantong bolong tak tampa. Ndara Antarja bekti kula nggih, Ndara. Ya Petruk tak tampa. Ndara Antasena bekti kula nggih, Den. Ya Petruk tak tampa. Tiba padha-padha ya Petruk nggih. Dipun sekecaken nggih dipun sambil lenggah wonten ing pendhapenipun Bapak.
Ya Pitruk kaya wis ora kura kepinak praptaku ning Karang Kadempel dina samengko iki ponokawan Pitruk. Ndara Gatut kanca kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjo. Ya Bagong tak tampa pangestu tampanono. Ndara Antarja kemarang lo ngaturakan pangabekti kula kunjuk. Yo Bagong pangestuku tampanono. Dan antarsino kula ngaturakan bekti nggih Den. Yo Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Nggih, matur nuwun wis arek pangestu terus. Pangestu yo ndayani lho, Gong. Ha iya aku yo memuni arek kok. Eh, padha meneng dhisik. Ndara-ndaramu padha rawuh. Lah nggih, wong kula yo gumun. Ora ana apa-apa, ora ana bledhek, ora ana tatit kok Ndara Gatut Kaca Ndara Antarja Ndara Antasena rawuh teng Karang Kadempel. Kula nyuwun pangapunten nggih Den. Ing atase jejering Semar kula menika namung batur. Kula kok wantun ngrawuhaken lancur-lancur pendhawa pepunden kula. Mila saderengipun sampeyan menika mangke kula blabari. Menapa ta wigatosipun dene kula ngantos ngrawuhaken ndara-ndara kula putra-putra Pandhawa mboten lega raos sing manahipun ing abdipun Semar menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun Ndara Gatutkaca kepareng anglubirna sing samudra pangaksami dhateng abdipun Semar Badranaya. Siwa Semar ngelingi yen to Gatutkaca kuwi tau tate nampa pangudanging Siwana Yantaka. Ora kitang sithik aku tau tate to udan tau tate mbokmu. Sartane ngelingi yen to Siwana Yantaka kuwi gedhe lelabuhane tumrap pepunden Pandhawa. Mula aja nganti katimbalane kewanci rina nadyane kewanci ratri. Siwana Yantaka mbutuhake Gatutkaca. Aku lila lahir batin sowan marang Karang Kadempel Siwa Semar. Ah, matur nuwun, matur nuwun. Ampun ngantos pasang walat anggen kula. Munjuk atur ngerso paduka ngrawuhaken ndara kula Gatutkaca. Ikhlas lahir batin nggonku prapto ning Karang Kadempel. Ora jeneng aku rubu-rubu gedhang. Kelawan apa kang dadi atur yayi Gatutkaca. Siwana Yantaka. Lahir batin Antarja katimbalan swanana ing Karang Kadempel. Ora ana rasa mesgul atine Antarja ikhlas bakal nampa sabdaning Kiai Semar Badranaya. Matur nuwun, matur nuwun. Lega ati kula, Den. Semono aku kek. Aku ya ikhlas lahir batin. Ngelingi nadyan kakek kuwi nuwun sewu, lek ku ketemu karo para Pandhawa, wong atu aku Rama Kiai Jodipati kuwi aku wis gedhe. Mula aku ngrumangsani durung tau taken nampa pangudane kakek ni Semar ning kelingi yen to kakek ni Semar kuwi dinresnanan dening para Pandhawa. Sekar Gatung Kandanyo maweh raras renaning driya tentrem ati kula midhangetaken aturi pangendikanipun ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa mliginipun atmajanipun ndara Werkudara. Mergi menapa kok ingkang kula pilih kok Ndara Gatutkaca Ndara Antarja Ndara Antasena. Jagat menika sampun nekseni bilih kekiyatanipun putra Pandhawa menika dumunung wonten Ndara Gatutkaca. Ingkang pranyata sampun pinilih dening para punden-punden Pandhawa
Benjang ginadang dados senopati ning para Pandhawa. Mula tumuli kula ngrawuhaken Ndara Gatotkaca